Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngerti iki apa lur? Aku nek ngarani kok karo pedang lur. Tapi asline jenenge nek jarine karo ompleh lur. Lah wong bentuk iki ora kaya karo cilik-cilik ngono ke lur lah, tapi ngene iki bentuke kaya pedang dawa ngene iki. Lah kulite ndeng ya rada atos rada keras lur iki lho dianu tangan wae ora kena ngene iki wis dadine tak idak nganggo sikil ngono kae. Ya ndeng nek ngidake ya karo sikil, mosok ki ngidak karo pipi kuwi jenenge lak nyayang. Wes lah skip wae lah bentuke ngene iki lur, gede-gede ngene iki lah. Nek toko ngane kok kaya sok didolan nang warung sik apa sing wasine naudzubillah ngono ke ya lur lho. Iki mau sawit lur itu semene mbane iki alhamdulillah. Lah iki sing digodhog terus dikum 2 hari 2 malam. Lah ngene iki kulite ku kandel-kandel ngene iki lho. Iki arep dimasak apa lur? Idene lur nek kaya ngene iki enake dimasak apa wae. Iki njajal arep tak goreng kaya sik ning warung-warung ngono kan ning warung lak ora dioceki lagi tak oceki lur isi masakane ora dioceki. Lah wis tak oceki ngene iki terus dikei uyah wae lah wis uyah ngono bumbune sing penting asin. Lah dicarup bar dicarup tak jenenge apa? Jenenge ya tak goreng ya goreng minyak akeh ngono kae langsung tak cemplungne nang minyak umum ngene iki lur. Nang warung ngono kae keterane ora digoreng lur, keterane diopen. Lah wong open ora duwe apa ya diopen ya digoreng ngene iki. Wis kipe mateng kuning ngene iki lur, wis lumayan kena nggo cemilan. Geng pun lur rekomendasine enake iki ning iki mengke turahane dimasak. Nggih sampun lur matur suwun. See you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.